saben mung tansah kelingan ayo iyo iya iyo wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngrekolan yoko Gusti kang paring iki lan pasti kita sadermo nglampahi mae suwung neng pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan yo yo iya yo gawang-gawang esokku cah ayu gawe sedih hatiku yo yo iya yo senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan joko Gusti kang paringi lan pasti kita satermo nglampahi mae suwung neng pinggiring bengawan saben-saben tansaya kelingan yo iya yo kamang-kamang esemu wong ayu gawe sedih hatiku kalau kae jadilan alo ose yen disawang kok nyenengake alo ose picengki abang biru alo ose bengi iki kita bertemu argo betul Mo ali-aliku pamien ojo lali marang aku najan kula mboten melu besuke eling ana lelabetku lamun ambane saloko emane
bojo yen nganti ilang mripate jarene lemah iru beto ngalor kidul kawanane kendul yen nganti tinggo wong besuke wis mong sapa pilihanku klambi biru penake Sulestyo ingkang warni yen takon isi atiku besuke mirsanono hali-hali Yeah. Yen nganti ilang mripate jarene napa irupito yen nganti tinggo wong seje besuke musma sat godhowo pilihanku mripatiru pamriye pring sulestyo ingkang warni yen takon isi atiku besuke mirsanono ali-ali Se alo se pijengki abang biru alo se malam ini kita ketemu alo se jojo diunduh alo se sing dipojok aja dirusui Harga budaya
yayu yayu ae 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 Wetan soto kulon yo soto padha enake ora kaya iwake sapi boyo boyo wetan bojo mas kulon yo bojo ora kaya bojo saiki ireng-ireng montore kanjeng dawa mrene tak supirane ono jangono kadung seneng mas aja mandeg golek ana ngendi omahe ae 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 irang-irang mentore kanjeng gawa mrene tak sopirane yen to seneng emas aja mung mandeg golek ana nganti omahe apa serat ora digawa mau ya digawa ya ah iya ada keserangi mesti ada dia ayo atur posisi ya hoi yo yuk iya yuk haya waru doyong ati doyong ake wis betoton sing kono kok menang wae tuku ciu sak botole ra turu ketok kon tangi waru doyong neng doyong kaki apa pamit jago tak teni ra bali-bali manuk manyar tutu suwe entuk sing anyar lali bojone bener ya ditutke wae Mas ayo hore yuk ayo oh yeah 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 yuk yuk aroma manis gulane Jawa prawan ireng manis sapa sing duwe suwi
ijo aja diunduhi wong sing abang ora kurang-kurang sing duwe bojo ayo dirusui wong sing lekat sing kurang-kurang manis aroma manis kulane Jawa prawan ireng manis ireng manis paling sapa ijo aja diunduhi wong sing abang sepirang-pirang duwe bojo aja dirusui wong sing bujang sepirang-pirang iya ya ora minggir-minggir Pak Nur panggungnya doyong panggungnya ambruk panggungnya haya kono semantono raja moco ing Ponorogo siyaga ing yudha lawan raja Rai Singa ngasta pusakane baca Nyai Samandiman rabas sing papupus singa barong alas robat yo hae barakesan saya rame yo hae padha sepi kekarone waro sati rabas sing prajurit singa pate bujang ganong lawan pepati singa kabeh hancur lapur dening waro Ponorogo Pacu Samandiman sarane bedak angkasa iyo hae waro itersan saya rame iyo hae sarwa ireng sandangane iki terlambat pawang iki potong 5.000 Yo. Hey, out.
Nggih, tatar tandur kae. Ambo. Tandur Brambang mana? Iya. Lah paringi dadi ati Mas Basir. Nggih. Mas Tetek, Pripun? niki sing kula takokke niku mung siji. Nggih. Wau niku rak Pak Pur niku nyuwun uyah krokos. Nggih wau. Jare arep nggo nolak udan. Jebul udane malah tambah deres. Lah uyahmu nek ndi Pak Pur? Tak nggo gawe mendoan jare ngono. Oh, ya mundak emang Tak boros. keke kae lho, Kang Wito kae lho. Boros Pak Pur ngejak boros. Boros piye? Boros Bantul kono kae. Udan ki berkah Mas Tetek. Nggih, leres. Terus boten napa-napa. Niki didongake engko rak rada terang iku wis mulai terang menika. Nggih. Wis trenceng. Pokoke digayengke kanggo Gayengke. arga budaya. Iya, nggih. Pokoke ngurangi semangat Pak Nur. Nggih. Oh nek aku semangat Mas. Wis disangoni mancung iki. Wis po? Bali ya sakarepku saiki. Mas, Pripun? Mas Sugianto kok Pripun? tetek ya apa? Semoga Mas. Konsep ijo ki apa? Hah? Ijo. Ayo, mbok iki panut bos kodok. Oh, ijo ki ora ngerti ta kowe? Heeh. Ijo ki njaluk aja udan ngasine. Heeh. Ayo kuwi. Ayo nek kok mau dan. Hah? Ya berkah ya berarti. Iya. Pokoke yogane sing ora seragaman, ora bayaran pokoke. Oh, wis. Ngono Sing wae. ngegong ketoke. Ora. Heeh, bener. Kayak bos brindel kayak juragan aqua kayak. Kayak iya kayak iki. Wah, wedang Asline kuwi nek- saya mutah iki. Pak Pur, Pak Pur. Eh, Enak ijo niku asine mboten nun terang udane. ora. Ben subur. Oh, subur. Subur nak kowe. Nak kaya aku wis ora subur. Wes jamak lumae yen wong urip coba lakonane gede supratene ora nganti dadak dadi gawe. Inggih setunggal satu pengumuman. Wonten mobil yang bernomor plat AD 1833 KF mohon untuk dialihkan. Untuk mobil AD 1833 KF mohon dipinggirkan.
Terima kasih. Suzuki. Monggo Nduk Tata. Yang ngapunten nggih Pak, dalem sowan Radi Randat. Udan. Udan. Wong niki wae telat kabeh kok Lah kula niku nek penyanyine. ten dhuwur senengane dodani. Iya. Maksudnya iki ning kali urang ngono lho, Mas. Si. Beda ki lakone. Terus ki to, Mas? Sepira? Rino wangi dadi Ayo le. Sugeng Rawuh Pak Lurah Bambang Sarwono dan Bapak Dukung ugi Bapak Toko dan Bapak DPJ. Matur nuwun sampun kebar rawuh wonten pentas argumen lalu menika. Turba mengatine ati tataline guyub rukun kadya pindane emean metono menika wau langgam pambuka dadi ati. Hati-hati. Mbok pilih sampun wonten pamundutan sanesipun, Mas. Dereng wonten Oh, ya. dereng wonten. Adoh soalnya. Heeh. Lah kok sajake sik siji kancane malah ngedoh-ngedoh ki nggih. Akeh wis sangone rak ya pengen. Oh, ngoten? Ah iya. Berarti nek wis sangoni bebas. Bebas. Kok aja omong arep nyeleng lho ta? Hah? Kaki arep daftarke nyeleng. Lah aku mbangane ning kene ke bingung wirang rak ya mending nyeleng to. Derek kemawon to, mbok pilih sampun wonten garapan. Pasrah Mas Beta. Heeh, lagune apa, Mas? Heeh, mangsa borong lho iki. Heeh. Mangsa Oh, borong Mas Jeh. Beta. Ah. Bukane buka gong to, Mas? Anon pamundutan Nduk, tombo kangen niku. Oh, tambah kangen. Inci, sumangga kanca-kanca. Bareng Argo Budaya. Asli Jogja.
Lagu budaya original. Wes apa wis lali sliramu Desu Hei, malah lu mau piye ta? karaku Melipir mas, melipir. Pancen wis suwe ora tau ketemu wis sak mestine lali aku Adik mumpung saiki ketemu Copetan tetembangan karo aku Dadi yo tombo kangenmu kang menku Bali eling nalika iku Ada sempana yang telan karo aku Pancen wis suwe ra tau ketemu Wis sak mestine lali aku Wey ha Sasat ngimpi turung buta tani rasa kangen wis bisa mati rasa sakiti turung buta tani rasa kangen wis bisa mari Nyambut gawe. Ayo, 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 yo, bawang yo. Kerja. bubar Oh iya. Ayo yo.
Ora sak kabeh. Pengen digawali. Senajan ing padusunan nyoto papan nasi Ayu Raden nyoto papan kang nyenengake Tuwa enom lanang wadon ring kumilar kanca bebarengan suka-suka nang Baturaden Monggo, Pak Minto, ayo Mas. Mas Minto, ayo. Mas Minto kowe. Ya! Plata B, plata B, plata B, plata
yuk, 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 yuk. Iya. Oh, durung kesel kuwi. Sini kae. Jaluk sak lagu meleh ajeng nuntuke ngombe teh jahe ngono. Oh, Mas, masakno pawange lho, jahe susune rung entek. Ayo, Cah. Dikasih Oh, tolong Pepet lagu. Tresno. Inji, semoga Cah. Ayo Pak Nur nyanyi sih Pak Nur. Kok disitake ngombe teh jahe kok. Yen kelingan marang sliramu wong ayu. Kaya rinu cedru-cedru ning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon opo. Saikine aku iki katon opo. Katon opo. Bareng harga budaya. Ayo Mas.
Periksa dulu, yo. Oh,